suasanane bakal nggak iso. Kene iki nggih sepedaan penak banget lur. Sanajan terpencil tapi akeh jurusan mrono mrene ana tembusane lur. Banget sing jelas kampunge iso dipirsani dhewe lur. Full wit-witan ijo sampai omah iki ora ketok lur. Dadi sepisan maneh arah Pur doyan mboten lek Pur. Doyan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur sing lagi ibadah poso Ramadan, muga-muga posone iso tutuk lan berkah. Amin. Lokasiku saat ini nenggone sebelah etane Prapatan Bulawen, Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri. Dulur-dulur dina iki bakal takjak blusukan nenggone kampung paling pelosok saka wilayah Desa Manyaran. Kaya apa kampunge, sing jelas suasanane bakal gawe ademe ati dulur-dulur. Dulur-dulur tetep tonton video iki sampai tutup. Ki awake dhewe mlebu gang cilik lur. Di antara apa jenenge pembangunan jalan tol kang lagi marak lur. Enek salah siji kampung kang diarani Dusun Beran, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri lur. Sanajano losok desa soso tapi dalane aja kuwatir lur. Wis aspal utawa paving lur. Lagi mlebu ae wis disambut wit-witan grumbu lur. Jadi lokasine dalan apa kampung sing arep diparani awake dhewe iki dikupengi jalan tol lur. Ki hati-hati masuk nganan iku proyek tol lur. Lah Kampung Beran ngarep iku lur. Ki mergo wilayah sempit, seukuran kampung lur. RT ki gak usah banter-banter lur. Dadi iso nikmati ademe hawa, ijone wit-witan. Sanajana desa lur tapi yo tertata, terus tergolong resik lur kanggo ukuran desa. Kene iki nggih sepedaan penak banget lur. Sanajana terpencil tapi akeh jurusan mrono mrene ana tembusane lur. Asri banget lur. Ki aspal lur sing iki sanajana gak pati apik timbang jalan kaya nek Lampung blonyok-blonyok ngono kae, jauh iki sik bisa diterima kendaraan dengan baik lur. Arep iki lur kampung sing tak critakake mulai saka awal video mau lur. Dikupengi kali, lah ngarep kae kaya enek terowongan kuwi bagian saka jalan tol akses Bandara Ndoho Kediri lur. Bakale kuwi dalan lur, kira-kira jalan tole oleh dhuwure. Jadi
sejatine kampung iki mepet gunung lur. Dadi mburine kampung saiki ana proyek jalan tol kang tembus karo Tiron pas awake dhewe lagi arep berangkat mau. Oke lur, iki paling pinggir saiki diputer montore menyusuri kampung sepanjang sungai lur. Kanan jalan ana kali kang sejatine yen pas musim ketiga iku bening banget lur. Nggih ngumbah-umbah, nggih nyuci ku recommended, tapi iki amarga musim udan banyune rada ana warna coklat. Amarga yo jenenge udan mesti nggawa longsoran lemah kang bakal mili neng kali-kali koyo ngene iki. Ning sing jelas kampunge iso dipirsani dhewe lur. Full wit-witan ijo sampai omah iki ora ketok lur. Dadi sepisan maneh arane kampung iki Dusun Beran, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Wis pokoke yen pengen healing, pengen mlaku-mlaku, mlayu-mlayu, jogging utawa sepedaan iki lho rene wong umbah-umbah. Iso dipertimbangkan, recommended banget lho iki. Sanajan njogo panas kentak-kentak koyo mang nang kene hawane tetep adem. Iki lho rene wong umbah apa iki tak cedhakane. Usus napa Pak niku? Usus napa? Ayak. Kucinge nungguk iyae. Napa? Alah mlampah-mlampah Pak. Ngisis panase ram tenane. Banyune lek udan budhek Pak nggih. Kok yo anyi-anyi nggih. Napa? Blenger punan. Pur doyan mboten lek pur. Doyan nggih. Monggo Pak. Oke lur, kita lanjut perjalanan yang sangat hijau dan mendinginkan hati dan pikiran ini lur. Dalane sanajana setapak paving lur. Ki maju titik kiri jalan persawahan lur. Kang ditanduri pari sebagian bar dipanen. Sing jelas air sangat melimpah, jadi kasarane setahun pengen nandur pari terus kelakon lur nek kene. Dasar sistem pengairan utawa irigasine uga apik. Kiri kanan ana kalen lur. Sing sebelah kiri ki pengairan sawah-sawah rada cilik lur. Lah sing ngarep iki lagi woh lur parine ya wis rada mulai menjelang tua lur. Mungkin yo pirang minggu maneh bakal panen kiri jalan lur. Ayo coba tak sepile parine. Wis mulai menguning.
Kimang langite pancen cerah lur, sanajan ana mendung kono kene tapi panase pol-polan. Tapi yen wis mlebu ing kampung iki, Kampung Beran, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, kuwi rasane dadi adem lur. Yen tegalan kiwa dalan kiri iku bekase tanduran terong lur, bar dipanen karek sisa-sisane. Terus totokan ngarep ya cuma iki yen ana kendaraan berlawanan arah salah siji kudu nyimpang dhisik lur, wong pancen setapak sing kene iki. Ngarep iku ana dalan aspal yen nganan arah di dusun Sumber Bentis lur, uga pelosok lan uga asri. Ki awake dhewe ngiri wae lur, nuju Krajan Desa Manyaran. Sawetara apa jenenge swasana desa tetep sepanjang jalan wit-witan gedhe, sanajana arupa persawan utawa kebon lur. Ki sebelah kanan ya kali terusane mau lur. Ki wis teko Desa Manyaran lur, rajane. Baru dadres lur wingi. Lah ngarep iku Jalan Raya Manyaran, yen ngiri iso arah bandara, yen nganan arah kota Kediri lur. Oke dulur-dulur, jalan-jalan dino iki tak akhiri sampai sakmene dhisik. Wassalam.